Di channelnya Denny Ismaois. Teko omah masak guys, ki bareng ngonten, kita ngonten lagi. Mbak Isma mau goreng ute-ute alias pia-pia guys, nanti kita makan bareng hangat-hangat nang emper kono. Mbak Denny iki peri request jaluk sego goreng, apa tak gorengno saiki koyo wong nyidam guys. Koyo wong nyidam. Kita goreng pia-pia hangat-hangat. Karena minyaknya tak tuang makan, jadi tak goreng disik guys lho. Mau gawe adonan terus tak tinggal sekolah sing do, terus kita kayak kulkas, jadi langsung tak goreng karena minyaknya habis. Dan ini mumpung awan-awan goreng cemilan ini hangat-hangat. Tak entasi guys. Tripodnya golek tripod ora enek. Rasa tripodan. Masak. Satu tahapan lagi. Panasnya kayak gini. Goreng. Kayak pelas pia-pia. Cuma karena tepungnya terigu mukaan, tak kei tepung kanji saiki ndelah malah atos, terus akhirnya tak kei telur, terus tak kei tepung terigu neh, tak kei banyu neh guys. Mbok guys. Tak kei kanji kiri-kiri ini jadi atos. Terus bentuk tak ikno tak dadekno tak kei blok. Ya kok kei blok biar mampu mengembang. Kabeh masak panasin dulu guys. Memang teko leren ngonten cepu dadak kari kaya wong ngidam kok goreng sepu. Iki mesti sang goreng lawah lho. Mangkono tak goreng. Karena dikek kulkas lho. Piring guys. Wis dari goreng sego kayak orang ngidam. Padahal bareng mangan tapi gak kanti guys, jaluk sego goreng kayak orang. Goreng sego. Yes, lirik peri. Sak anggulan. Nasi goreng. Itu mau sego goreng tapi joknya tengah mateng itu bisa. Request aneh gitu.
Sego goreng tapi ndoke direk setengah matang iki. Mulai kok sak leren iki. Api-apian wis dadi sego gorengnya anakku ya wis dadi. Gorengnya sak isik ngene ndek ndok. Wis jadi guys. Kayak wong ngidam sakal ndek sego goreng. Untungnya mbok iki sehat saket-saket. Wis matikan langsung ambune tekan dindi nasi goreng Jawa pakai telur. Bakul sego goreng ki mang berase segone untungnya kok ya apik. Pas pero guys, gak gembel lho koyo sego goreng. Tenan. Jos. Iki ote-ote nih. Iki sego gorengi. Masake langsung sacet-sacet. Wis kilas karek ki anget-anget. Tak kepekno lombok wong-wong kae dicuci sik. Tak cuci nih, guys. Nek lombok njaba. Lombok es karek iki. Gak wani. Mau goreng tak? Wis ki anget-anget tapi tak pangan ning ngarep wis ya. Mak. Mai. Ya mangan bakwan. Ayo mangan bakwan. Den. Lu panganan. Wes, aduh. Hah? Atus piring. Mangan bakwan. Anget-anget. Aduh. Ora leren. Cek konten ae. Endi wonge? Mangan bakwan, anget-anget. Aduh gak leren. Kok turu ya Allah. Aku teriak banyu. Mak jatuh sih. Aduh ketambakan. Gara-gara anakku nyidam. Kok gorengno sego. Kowe bayangno aku kok gorengno sego. Ora leren, guys. Wis sembuh. Anget-anget mumpung. Bu enak Bu Raden. Oke, pelas apa bakwan? Bakwan. Kok pelas ra di jagung ki bukakno Bu Raden. Ini anu. Ote-ote. Iya, nek narani bakwan. Apa? Ora bisa. Piya-piya. Iya, iya. Yo ote-ote kuwi aku ambek caos enak. Ceritane Tak ceritani. Aku di esuk ki wis gawe adonan kuwi, tapi urung sempet goreng, lengone entek. Lah terus tak kek ning kulkas. Lah kan tepunge mang entek kan aku dingin duwe separo gara-gara tak ngomelas sejak separo. Heeh. Tak kei enje, tak kei. Sing mari ngugek pentol ki apa jenenge? Kanji. Lah, gimana pe tak goreng? Duh, dik dadi atos ngene. Padahal tak
tokokno make tepung terigune, tak kei separo tepung terigu. Lah kok atos. Terus akhirnya aku mek ndok mang tak kei ndok iki mang, sitok. Terus tak kei banyu neh rada encer. Malah enak. Ben empuk ngono. Ndak roh nek dikek kanji dadi atos karepku ben gak mlempem. Tapi enak ora? Enak. Tenan. Enak. Pas. Anget-anget yo. Aku ngene tak goreng misan, iki jek separo adonane ngewek. Timbang kakena tak jak mangan wong-wongku aku ngono ning emper. Mbok rene. Beduk-beduk Pak mending. Turu. Ngopekno. Make adus jekan. Ayo, wis mbok goreng jare make ngono. Tak goreng misan gere-gere ne peri njaluk sego goreng. Aku sakal. Akhirnya tak goreng misan separo. Aku koyo kowe duwe kulkas nang sik. Ndinge kupelas yo ngono, tak adoni sik kek kulkas ngono. Dadi gorenge anget-anget ngono. Ki mang enek wong apa ora? Mbah kempiring wong ndi pitik sekarat melek ning kono. Engko dipangan wong darah yo entek aku ngono. Aku ki mbok kena apa yo nek ngono ki pengen dipangan bareng wong bareng-bareng akeh ngono. Nek duwe akeh enak. Pengen gawean wis nyidam piya-piya iki wis kedingi kae. Ngene iki mangan piya-piya ra enak aku ngono lambeku. Tak kei endok malahan ben empuk. Nek atos aku ngono. Kok anggo lombok bareng? Enggo awan-awan. Yo. Iki mah tak kei lombok. Wong senengane pedes. Dadi tak uleki lombok. Ijek nganggo lombok neh. Mak manji mang. Biasane kan. Ngelaran aku sing wong ape mangan piya-piya. Emang turu. Ben enak. Wong. Nek mang. Dene. Ndek. Saurunge kuwi aku tangi nek kuwi. Wis. Heeh. Tak kira aku ki mau dandangan. Enak. Kok iso turu rong salin gitu sampean. Aku berarti masak. Anakku ki nangis men kudu mangan sego goreng. Gregetno cah kuwi koyo wong nyidam. Aku tak leren sik alene saiki. Kowe tumo kon gorengno sego tapi asine request-e ndoke kudu setengah mateng apa yo iso? Maksudnya dicampur karo segone kuwi, tapi ndoke setengah mateng apa yo iso? Piye carane nek nglakoni? Yo dicilik. Apa segone di matengno sik? Ndoke ngguri. Halah yo gak tak matengno gatekno. Aneh-aneh iki manganakan iku tak sampluki ae. Aku pergi apa ada. Masak kecuali berduduk marani sego. Ya aku tak lari dhisik ya. Tuh masak malah kowe ini. Oh dadi wong iku mulai gak ngirim kowe gak ya gak rono. Kok sarono wonge marani. Beres. Babune tak turu dhisik. Istirahat. Soalnya nang jam 3 tangi. Ya Allah. Jam 3. Yuk gerek kapan? Apa dene? Kira kayak turu ki ora tanek melek neh. Wis latihan neh makku ki ngono. Apa kurang anden? Ben iso turu pules ngono. Kurang turu. Oh nek bengi wis pules ya wis. Pules ora daratan. Iya. Di subuh umume wong Ate mandi. malah dhisik aku meleke. Bu nek kudu umat ngono kuwi Den. Nek kudu umat dekne anu turu tapi nek awak enteng ki dekne jare malah gak iso turu eker. Dadi kurang turu ki mang terus akhirnya capek. Tak kono jong ndek ini mendarat. Aduh mendarat. Tak telepon. Mendarat terus eker ae angger butuhe kowe rono ngetok dan jegegek jumuk ae. Lah kok jegegek ngono mek apa wong nek mendarat kok kon jegegek ayo ora. Aku yo melok petet-petet. Iki lho. Enak. Melok petet-petet menok apa aku ndek ngono tuke. Sewune wong kono ndara mbek teko loran mengaku. Jam 7 ndang budal. Nek wani nek kudu kudu turu. Loro stroke. Saya yo kok nganti mantuk terong. Ora nggo tripod iki mang. Berhenti. Wis dadi pangan. Merem, Mbak. Ora enek wong. Iki gak enek telek. Berhenti yo. Mana? Kudu merem. Sampai bingung. Sih, Mbak. Sing enek ndoke empuk, mang sing tahapan pertama atau soale nganggo tak kei. Kayak kelas ya? Golek sing empuk oh. Kayak aku kaya lumpiang. Kaya lumpia. Kayak kelas Mas aku. Kelas.
Iki piya-piya, Mak. Piya-piya iki bakwan kuwi lho. Ora pelas. Rompiang-rompiang nek ning kene yo. Rompiang. Enggak jagung. Enggak. Jagunge sapa? Jagunge ndek iki kae. Wis entek. Pakaian tepung. Tak kei akeh. Lah wong kuwi mang sop-sopane yo gedhi akeh. Lah mang sing pas pertama kurang tepung, kok isi tok. Lah terus tak tukokno kowe, Mak, Mang. Iki kayak mbak iki mesti. Pokok mok papat tok sing atos, tahapan urung tak kei ndok. Nek sing empuk kuwi wis tak kei ndok. Iki lho aku. Kuwi mang urung enek ndoke. Soale nganggo kanji. Gara-gara tepung entek, iki sak ceritane. Nggih piye-piye bingung perkara tune ra karo-karuan. Enak banget. Anget-anget dan dipangan dadi entekno. Enak. Sing mang tak kei ndok ya dadi empuk ya. Enak kabeh. Anget apa ngegek mateng. Ini njoke iki. Dadi pangan. Ambek caos mah enak. Mak Oh, aku seneng ambek caos. Pak empek no, Den. ngantuk, aku ki ngantuk. Nah, wis dulu kok pinu. Turu bangun. Sak siutan iki pinuke mbayani kok anget-anget. Apa? Apa? Iki buah. Enek undi-undi. Sugane undi. Aduh, Gawe nang sak piring lagi goreng kok Urung- wajan. urung tau mangan. Ndang gawe. Iso. Oh, dadi ya. Wis ini akeh lho. Kang jus ya. Kang jus. Karet ora dikeki. Lah rembuk kok ora ndang sing akeh di tas. Jaluk aku. Kang jus tak sing jaluk durung. Biar Tak panteng menawa Mbah. Are ora nganu ta. Dulur iki mari lanang nek dulure wedok kan jaluk. dulure sing lanang. Heeh. Ora nek wong urip. Masak ya. Ning piring ki mang kabeh 6. Cek mungah-mungah. Tak pangan aku siji baru siji. Nek tok, Ndek wis tok. kang jus ya. Iso inu ngono. Krepes-krepes ya, Mbah. Lah kayak mateng neh. Inu ae. Kuwi dikek pong kanji. Isine ngono ki kudune geweke akeh. Walah karo ruwae Mbah Deni nek kon ge undi-undi ngene sip. Kuwi inuke bayane. Ya. Balek. Wonge meninggal. Sering sing tau ngewek undi-undi sing inu. Aku kanji. Kacang ijo, kok kacang anu enak. Kacang enggak. Carane piye? Iso aku. Iso. Ayo cepet kapan. Biar sakal kudu mangan undi-undi. Iya ora kaya sini pasar ya, Mbah. Aku ndek kanji. Iso. Iso. Ning kene ge enek bakul ning cepu sing inu. Kek nek ndi. Enek, tapi larang 2000 cok. Gak apa-apa inu. Saya mengatus tuku Mbah ayo nek tuku Nah. 2000 dadi. Arek mangan wis karuan enak. Sing enak, tuku sing enak aja sing pasaran ki kan kempong nek pasaran. Sini cepu. Ayo. Aduh ya Allah. Sesuk ae. Ning ndi gone? Sekolah ning plaza. Oh, ning plaza. Bakul gulang-galing, Heeh. bakulane kuwi. Lah. Sing ning isor ki lho. Pokok tukune sing enak, anggere cepu sing larang kuwi ndara enak Enak. Sing isine aja kempong, Ah. sing bak. Tekok bakul isine bek ora nek ora bekilek. Ini aku mbak mereka kanji. Jalukane nek bakul undi-undi njaluk sing anget-anget kuwi langsung. Kene kapane wong Nek kanji. gawean dhewe iki pancen logi celeng. Kuwi dikek gula abang dini ya. Logi ya, Bang. Gula abang. Kawane enak yo. Glek kok. Glek kok inu. Nah, pas lagi harus giung kok didol kok baru bangkrut. Heeh. Ayo. Ndek iki nyantek yamene ya. Iya. Apa? Masuwi.